Neno terus miber ngitari jagat Neno Ngulandara ngambara ngunggahi gunung katungkul katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi nggih pilu jenis kala ngoten terus ya sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah ning ngarep ana tak dongakne kabeh muga-muga ya si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Ayo. Winong ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses. Terus sapa Dian tak dongakne ya tetep putrane kabeh ya saleh kabeh, bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ding Rama ra apa-apa rasah. Ayo. Marang Rama Ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan cak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Ayo. Nyembah apa? Nyembah batu. Atwal kalin to ayo. Nggih. Ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa? Klasikine ra apa to kan? nggih Pak Ra apa to? nggih tapi kula sambil nyawang nireki Pak Lho rek ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa kok. Ayo ora apa-apa. kali jumeneng Jumeneng, aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja Nggih, diundur-undur kok Pak. sak rombong aku lho. lho Pak trouble lho Mundur Pak moja maju ayo ora nggih. Trouble jare ayo. anak salah saya apa Lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju mboten wayangan mawon kok tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo. Perbawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane si Niken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ayo. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ayo. Ayo nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya. Seripat seripit lempian nemrak kesimpit kandas lumes wiragan
gandeng malah Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Iya ya, Paku Datu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Sita Bagaskara. Wisnu Murti. Ha iya, Uga Mas Daru. Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saya kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB ya. Luar biasa. Yo, Nduk, Ken Salindri. Ora lho, Nduk, Ken. Sampeyan iki jane lak wis sukses, wis lancar di dunia musik, gitu. Tanggapan ya tanpa leren. Kok isih meluangkan waktu gelem diprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Garai pripun nggih Pak, kula no ruwemen sangat lho Pak len derek wayangan niku. Apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan babaten niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali ne dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari segojangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih. Kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh iya. Nggih, makane untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. Nggih, ngoten. Itulah alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur Nduk, wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Kesi. Nggih, idola kula riyen nggih ngoten. Aku yo ngono termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek masaku wayangan tanpa Bu Kesi hampa aku mbiyen. Sakniki? Saiki biasa aku malian ngono. Ya ora ya padha wae wong nyibarate mbokmu ki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngisor dhuwur lor kidul kabeh. Tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Nah, ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Iya, rata-rata ki lek ora semua to. Semua. Semua ora. Semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lek di belakangnya kan enggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lek aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Iki bocah iki. Tapi insyaallah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan.
Lho perasaan kan yo buka sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi ora tau ta. Iya kah? Heeh. Primpen mergane aku iki. Oh. Malah priben ora iki. Ya sak bisa-bisa tadi wong iki mbok sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku Nggih, ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk Niken, Dalem Bu. tak critani pengalaman aku ning Mekah ya. Nggih, nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan Nduk. Baru ki mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon Pak, ndang metu. Urung pengen metu si anak. Wah. Kaji Astagfirullahaladzim. Seto. umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu Bu. No, sabatene ibu ya, iya Pak wis tak ngapura bar iki aja mbok baleni meneh lek menjaraki sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jaraki meneh sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah kuwi Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Menyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Loh, itu kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dibiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhire tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi ceritane. Muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah Ken. Ayo. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Darminto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Truk. Ayo to. Sopo ya ampun, sopo to? Sulama. Oh, enggak suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Nganti kaya ngono. Niki sing gender namanya Mas Dar. Mas Dar. Cerminto tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Oh. Seni. Oh. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Oh, ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Lah iya kuwi. Apik tenan. Ya coba Nduk. Dimen buta yang ram bakal Mas. masih nang kleng cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning jantong Ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa
jiwa tama mlebet sambung wanci dalu Mas. Ayo. Driya sumarah mring Gusti. Yo ye yo ya yo ye. Oh. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papujan sambungku mengawan cetalu ngrupita saremu kalawan karamamu Kang Mas Kang Merah titisake muri lestarine tanana ingkang nyaruwe yamangakibate aku mong bayangke remu ing atiku iki yen banjur ngilingi Oh. bocah telu Yes. iki pomotenan sida tati cakalata kanthi dikapa kemati Bareng prei suwe Pak Heru kendangane galak kaya ngono. Ayo wis tenan. Wah tenan. Pancen cedhak maratuwa. Ayo. Endi durenan. Ayo. Nduk. Mendapoya yen to sida rip lan andika mesti bakal malaya jara lair putri Solestio Angkat, yuk. terus bisa nyuara niko pamesrono Lembean, Nduk, kan? Ayo Sinoval anak nakal. Adek. Oh. sing gedhe ngapuramu Kang Mas papujanku jajal tangatiku sambungku mengawan citelu ngrupita sarimu kalawan karamamu Kang Mas Kang Mra titisake muri
tenan sida dadi sakalut kanthi dikopo mendah boyo sida urip lan andika meski bakal malaya jar lair putri Celestio terus bisa nyuwaran dika Matur nuwun Cahayu niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Melek 7 taun genep iki ya. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek lu turu. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong, ayo. Inang ayo. Ayo apa? Itu dados madang kara oye. Oh. Bob sik. Op, ayo. Lah kan Pak, lho makane jenenge prene ojo suwi Pak. Lah aku to sing salah, Pak. Apa aku sing salah kok. Lupa semua kan. Terang langsung saut. Ayo, lambene winong. Ayo. Oh, astagfirullah. Ayo Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangat kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Aga, yo. Out. Bangir weke sapa nong irung bangir ya duweku lambe tipis weke sapa nong lambe tipis ya duweku janggut nyatis weke sapa nong janggut nyatis ya duweku bangkeane weke sapa nong bangkeane ya duweku iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe
lagi naksir ra pedulian perang nuklir senadyan lagi bokek direwangin retak-retak sarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ra peduli dunya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi senadyan ra duwe duit direwangi kredit-kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro Irung bangir weke sapa nang irung bangir yo duweku lambe merekah weke sapa nang sing merekah yo duweku bakang bunder weke sapa nang bokong iki yo duweku bangkeane weke sapa nang bangkeane yo duweku iki piye weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye weke sapa nang iki piye weke sapa mestine ana sing duwe Apik. Yut, ngopo Yut? Dalem Pak E. Ayo. Ah, elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ha iya. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ha iya. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mongso Mbak Tuti dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Ayo. Ada muni Mbak Mbak Tuti jangan rasa kok bayar, kok tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti ning YouTube kaya apa polahe. Ayo. Ya kan gitu tutupan baru ki sampeyan iso istirahat. Ayo betul. Ben dikancani Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara baru. Ayo. Mbak Munasira, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh ya wis engko ngadeg-ngadeg. Ayo gampang. Ayo ngene kancane akur karo Andi Babu dek. Ayo. Yuk, ya yuk. Nyanyi. Ayo itu apa? Sing song. Ayo nggih. Mbak Ti, ayo. Gampang. Ayo. Cara aku disangakne. Ayo. Lawa gumandul iso 5. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, nggih, sudah wae ngadeg enggak? Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, yang penting bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjongkon apa Sumanding Pak? Panjang kaku supaya sumanding. Berarti bar panjongko bablaske Sumanding. Ayo. Ora kesel ta wae ngene. Napa? Ken ora kesel terusan. Mboten nih? Semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo. Biasanya artis sih dihitung harus ping 5 loh, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Syukur nduk ngerti karo wong tua. Ayo, tua-tuas ayo. Yo, Panjangka luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Sponsori oleh Tuti Triastuti. Triastuti Cahyawati. Wah, ndingi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, dhewe bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, Panjangka coba kaya apa? Yuk.
Gusti panjang kaku ngokir tresna sejati Ibu Kastiah ing Pati Sugeng Laras, Bu. kang majeng sajroning kalbu sen memuji marang Gusti panjang kaku ngukir tresna sejati bintangnya tetap Triastuti. Ayo.
Delok temenanan bae gah padha karo kancane. Allah Allah. Liyane madhep ngidul daerah ngrangkul tembok. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Nggih. Mliginipun dumateng ingkang kagungan kersa ingkang kagungan dalem Bapak Andri. Nah, Yudianto mugi sak keluarga tansah binerkan dening Gusti. Durga mendak kala sirna Yuwana Basuki sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Nggih. Wis muga-muga kabeh diparingi pepayung saka Hyang Agung anane mung rahayu wilujeng ya, Truk. Nggih.